Mbating Tiso, Pak Cari, Pak Kamituwo, Pak Bayan, Pak Petengan, Pak RT, Pak RW, Bapak Linmas. Ora keri. Ya kuwi. Haah, sedulur-sedulurku sing bengi iki nyengkuyung kelawan hajate Mbak Titik kelangkung-langkung. Panjenenganipun Kang Mas Dani Simblitar. Haah, monggo ya tak aturi pekaraman panjenengan Kang Dani sampun kuatos. Kelangkung-langkung panjenenganipun Bapak Surosaji sing bengi iki tansah nyengkuyung rikala semana nderekno Mbak Titik nggone rawuh ana ing gubuk kula saplung ngaturi supaya bengi iki ngregengaken mring swasana pagelaran ing daleme. Uga mboten kesupen matur nuwun kagem Pak Kari sing bengi iki dadi ketua panitia pelaksana juru repot tukang montang-manting tukang dundum rokok muga-muga ora ana sing kliwatan. Ngono ya yong haah. Ora keri gandeng ki ana ing laladan kancilan nduk akeh para pepunden. Ya kuwi ingkang minulya Bapak Lukas panjenenganipun Mas Haji Suyadi, Pak Darman Tet, Pak Kaspan, Kang Mas Tumar, Pak Nurbi, Pak Basri, Abah Sulikan lan sedaya kemawon Pak Kardi. Heeh sing daleme Depok Lor Kali. Heeh uga ora keri Pak Mantriyono sedaya kemawon ingkang boten saged kasebataken asmanipun setunggal mbok setunggal. Wilujeng dalu sugeng pinanggih kalian kawula boten sanes kula sak kanca nyuwun tambeng pangestu mugi rahayu. Ugi ngaturi kasus kang rawuhipun konjuk dumateng pepundhen kula ingkang saking Pendhem Mbah Tarno kalian panjenenganipun Mas Nur Safik sing bengi iki nderekake wonten ing mriki. Mangke tak aturi pekaraman-pekaraman panjenengan. Bengi iki awak dhewe uga karawan pepundhen saka Cepogo panjenenganipun Pak Karno, Mbah Jani sing nderek rawuh wonten ing mriki. Ah, jantenan. Ugi mboten kesupen bilih dalu punika kula sinengkuyung kalian kadang niyaga mudha laras nek ndek bengi ngudi laras bengi iki mudha laras. Ibu Waranggono sekawan cacahe perlu kula tepangaken wiwit saking sing lenggahipun celak kalian kula menika menika taksih perawan kencur lenggahipun bubar mentas rampung kuliah saking Institut Seni Indonesia Surakarta jurusane seni tari. Katuran pusaka asma di Risma Windi Oktavia. Ah iya kuwi. Sing bengi iki. Heeh, weke sing nyoting. Ya ya wis muga-muga Gusti Allah njodhokno. Sing nomor loro idolane Pak Inggi Kancilan. Ah iya kuwi panjenenganipun Dimas Ayu Trika Wulandari. Wah, di Ayu Trika Wulandari. Heeh, wah tenan pokoke. Pari gemoh-gemoh. Nek ora Trika Ayu Wulandari Pak Petinggi Yuswoto moh wis pokoke tenan. Mulane spesial iki. Uga sing nomor telu wis padha tepung kabeh panjenenganipun Ibu Hajah Sri Lestari wingking saking Laladan Karaban Pati mriko dene sing wekasan diajeng Sudarwati Dewi Anggraini idolane Kang Mas Darni. Ya. Yo, saiki siji mbok kok siji diaturke. Kinarya panglipuring penggalih tumuju mring para rawuh sedaya kelangkung sagung tamu undanipun Mbak Titik Liswati ingkang satuhu dat minulya. Kinarya pambuka ya kuwi diaturke ing mriki saking panjenenganipun Bapak Sodikun ingkang dalemipun sawetawis tak rusuhi tak ngudandan kali Ibu Waranggono matur nuwun kagem Pak Sodikun kalian Ibu Widayati. Keparang ngersake ya kuwi selawat Badriyah. Nggih, kanthi mekaten ki awak dhewe kena nyambut gawe sing meriah ning aja lali ning ibadah ya do selawatan ben entuk syafaating Gusti Kanjeng Nabi Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk, sepet kadang niaga waranggon papat nganggo kerudung kabeh semoga. Wong donya, wong donya padha ilinga. So manungsa, so manungsa padha ilinga. Ya, monggo
Bukaji panjenengan sing mbawani dandang gulanipun langkung rumiyin. Matur suwun awit panjenengkuyungipun kadang mata sound system dan we vision video shooting dalu punika sing mengabadikan ya. Dandang gula jroning kitab suci Al-Qur'an mangke 12 menyang sholawat badriyah supaya meriah waranggono papat ngadeg bareng jingklak-jingklak sesarengan. Iya. Yeah. Ah, sing pinggir dhewe cekelan wit nangka. Ati-ati lho oleh kejebret to. Jroning Qur'an. Ah, nuwun sewu nggen waranggono ora didi anu kedik, Mas. Rasane rada atus. Gane rasa nyati lolo Mas Warno yang punya video syuting nanti Joko Tingkir ditunggu tak paringi aja kuatir ya. Kajaba iman tadue ketelanjuran mondak ketelanjuran ya tambah sasar susu siro hayun waskito yen siro hayun waskito samporna no ing badan dirabu sirohanggaku rowo yo ibu waranggono sekawan jumeneng bareng pun aturke sholawat badriyah buka saking demung. Habibillah
Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. Kerudung dipun bikak. Sakmenika kepareng kula badhe angaturaken ya kuwi wujuding langgam kelinci ucul, ndak suwun sing ngaturake diajeng Risma Windy Oktavia luwih dhisik. Wo bar niki nembih Kang Darni tak aturi pekarmane ya kuwi Gending Tayub Blitar sinambung karo pekarmane Pak Inggi Kancilan ingkang gendinge ya kuwi wujuding Roro Jonggrang nonton wayang ya. Kinggo Dik Ayu Trika Wulandari sing mijil dadi ledheke wanci bengi iki amurwani ya. Tenan gak pokoke. Mangga Dik. Diatur ke kelinci ucul ya karep gen kabiyantu ben podoroto Mbak Darwati sing bawa mengko sing bacutno di Risma Windy Oktavia. Aduh merata kok piye ta ndek bengi sawerane kon duduk awu untuk sak ebrok lo ya ndek dalange blas ora dikeki kok sithik-sithik ayan tak paringi sewu. Iya ya wis sing ora apa-apa aku ya ora melek kok tenan. Ayo meneng ndek bengi iki sepira? Lah kae saka Jakarta kae biyen kae 5.300.000. Ayo blas sak rupiah aku ya ora diparingi aku ya meneng wae ora apa-apa kok tenan kok. Ayo wis. Mangga diatur ke kelinci ucul. Oh.
kintunake kagem Ibu Titik Liswati ingkang amengku gati, muga kajiwa kasaliro ada melo pemarem jroning rasa, tak dongake amin buwana menyang panjang yuswa, tentrem nggone mangun bali wisma, nganti kaken ninen-ninen temah tuju mering putra wayah bisa dadi barokah, marem lan warek nggene pun momong dateng putra wayah alhamdulillah. Mangga. Ngono. Mangko. Iku. Tati katras. Nanku. Windy Octavian ndak suwe linggar saking palengganipun spot kadang niaga. Kibet kelinci ucul thank you.
ya yo ya. Paranggono tiga sing wingking sing aturke Dik Risma mik gletakke goyang wae Dik. Yo. Yo. Mikir salah keris goyangmu. Iya iya. Iya iya. Yo yo yo. Oh,
ngeluh mripate merem nek karo Risma Raping telu aku rak marem. Ki nduk tampanine saka Mas Kota gawekno lungiting asmara bablas menyang Joko Tingkir. Kaya ngapa? Dene bar niku mangke katemben Kang Darli pekaramane tak aturi. Semangga ponaturke lungiting asmara Mas Kota tak aturi nampi garap gamelan sinambi karo musik bebarengan lungiting asmara. Yo. Ku ngantani janji iku prasetya ning ati kadung tresno ning sliramu tulus raleng dinoran wetu aku samar yen siramu ra kelingan wong bagus ta anti-anti cepi cer semayamai aku tresno karo kowe tekane atimu saya kowe ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu yo mayoret. Setian mengati kadung tresno nyang dek Risma dewang ayu ra eleng dina lan wektu yo yang durung nyanding sliramu.
miting asmara. Yenduk Joko Tingkir pekarmane Mas Warno selaku yang punya Vision video syuting diaturi ingkang kepareng ngersake Pegat Risno pun tenggo. Yuk sirah ngelu meripati merem karo Risma raping telu wak ora marem perawan kok jumlah uping telu mbok ping songo wis si kuwowo nek Risma aku percaya kan. Iya wong rekane ngono upama ora kepaleng karo segoro ngono anake sak bapake arep diropel dadi siji ya salah apa yo. Pantang mundur terus nyambut gawe ning Banyuwangi toko ketan iki cerita anak perantauan lombok rawit pedes tenan golek duit kanggo masa depan. Godong penikir godong koro aja dipikir marak kelio mangan jamur mangan koro aku jujur ismarak percaya aku jujur ismarak percaya kur sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah Allah Yasin Habibillah Allah Yasin Habibillah Joko Tingkir ngombe dawet aja dipikir marake mumet Joko Tingkir mangan jamur marake mumet ning sirah ajur. Kok klobot ning isor mlinjo paling abot ninggal anak bojo tuku donat ning pasar kancilan tetep semangat kanggo masa depan. Godong kenikir godong koro aja mbok pikir yen to aku arep nriya mangan jamur mangan koro aku jujur kowe ra percaya suwun kagem Dik Risma Windi Oktavia. Muga Mas Warno rena ing penggalipun sakwise tak aturi. Yo, saiki mara gumanti kelawan Dik Ayu Trika Wulandari idolanipun Pak Inggih Yuswata. Merga Pak Inggih Yuswata tansah anenggo sareng kalian Kang Darni. Ya kuwi Pak Inggih Yuswata lungguh kloso ndek tanggal 9 ayo aja lali padha poso tuku telo ning pasar Troso ayo poso kanggo nglebur dosa. Lha tenan sapa sing ndek tanggal 9 ora poso ayo muni yo.
Ah, ya wis syukur. Berarti nek ngono dosane setahun si kepungkur dilebur, sing setahun arep teko ya wis dilebur dene sing Maha Kuwasa. Allahumma. Amin. Yo Mbak Trika Wulandari ndak suwun linggar saking palengganipun kapurwanan saking Gending Blitar pekaramanipun Kang Darni semangga. Monggo Kang Mas Darni menawi ajeng beksa tak aturi munggah dateng sasana. Monggo Mbah Darni. Lah. Dipun aturi minggah mriki beksa kalih kula, Mbah. Wah, siap-siap wae Mbah Darni lho. Mboten usah, Mbah. Wis penting sawerane ya, Mbah. Cerita jare pate gajah mada Sampai
bacetke menyang Roro Jonggrang nonton wayang semangga. Sepindah malih kagem ingkang mulya Pak Inggih Yuswata wilujeng midhangetaken muga kajiwa kasalira gending menika ndak dongake adamel pemarem jroning yasa amimbuwana menyang panjang yuswa satemah warek lan marem anggenipun momong dhateng para kadang wonten ing kancilan ingkang minulya Roro Jonggrang nonton wayang. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno perjuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe wanita kang hebat ora ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji bandung kondomoso Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa iya bandung aku hadir bibir panamu apa Jonggrang iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti yo katon guyub Oh,
wayang wanti bengi katon asri. Sirah ngelu mripate merem nek ora ping telu Pak Inggi ora marem. Ki muga Pak Inggi ya swata ora lali janjine karo Sri Ramo. Ya kaya ngapa?